Judi. Kuning. Kodang kuning, Sarip Judi. Sayang. C masih di jalur yang sama ya. New Margo Laras juga Riwi Jaya Arbosta Multimedia arek bangsa wetan lo iki asli pancano sing sibire sing cilik-cilik ngono sing wayahe sing gede-gede sibire sing gede-gede berangkat gak kerasan gile ade tak gawa ya apa kaluyuran anggolek ising tak sayang nanti Restiana masjid mobeng mitranggonku goleki ora krasa rasa esuk awan nganti bengi tobat man yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning ngepak kekencangan tak ritik saka suwon bajo ece podang kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawang tak manisih bobongnya yen lakon nyanding lirane apa kali ya wes buka kibang liya aku nyurang satu bumbang yen terus tiara gampang li andutut ati keparanan
saiki jagat sakti go serdukar buroe Abah Haji kulon kali lili sarip jagat sakti mosok bebuyutan rostiana dijak adol kopi atuh di apa mbok kawingane pancen malih orone maling to mbok ya ora itu maling melu silih ati jaluki maling ora mbok ati baru badi lho ngajak teteru iki sandiwara gununga critane legrek ya sarip tambah asa padahal esuk mulih bengi jam pitu isih tuh perang tangi belanjane wong wadon ora bingo apene yen wong wedok kandha yo dik nyambut gawe orang enak buktine omongane manis mas yo anak nyatane remping yen kalah sirahe bingungi Jaki narasati dadu yen karas sirahe ngelu jamaah tokel yo ora ditakeno ben itu wae kok terus dianam ajur yen mau cuci ngono ayo gotong royong bebarengan sak keluargane wah ora te mergawe turu wae Ternyata bongso ada penerusnya. Ya. kata Ah. bongso tepuk tangan buat Tepuk bongso tangan untuk bongso, untuk tepuk remaja. ini bos Sasro iki apa nggih Gak rugi oleh belajari. Saya bakal lanjut tetap wonten remaja bongso. Kalau terakan Mas Rian diiringi Mas Doyo, Mas Supit, tidak ketinggalan Mas Aryo. 4 bersaudara wedal. Kulo aturaken. Yuk. berarti Mas Aryo ki sing duwe Arbostali. Ya. Mas Rian monggo panjenengan lah Mas Doyo nampi jaipongan lah Mas Supit tidak ketinggalan
Mas Rian, Mas Doyok, Mas Supit, Mas Aryo. Aku Mas Aryo berarti sing iki, Mas Aryo sing iki. Sing di Arbosta. Lewong tombati age-age orang-orang. Lewong tombati age-age orang-orang. Masih bersama Ah, iya, dilanjut. Nyu Terus Nyu nyu. Nyusane kancane Nyu lunyu. Lunyu. Kawitanmu ya ora lunyu, bocah-bocah liwat kabeh. Dadi karek lunyune. Nyu marga laras Sriwijaya. Arwosta Mas Aryo. Sing kuwi. Cerit. Cerit. Bangsa wetan lo iki Mangati Gresik Jawa Timur Indonesia Raya. Kapan ketemu belas bisa neratuk. Bagus apa? Paling kuwi ngerayu lho. Ngene kok bagus. Godhok ati Nah, coba. rinten siang dalu Si kudo sapa? kinurban jiwa raga Oe oe. undang rasa tomete sing kalbu Sing batas kapane wong kembang yo rapet. lerang isa koro Yakin nyambel gane kok segoro. jatana bisa loloke atimu Suwengan go ngoteni. ngenteni sapa Lewanging iku kang atrut jambi. Dan yo ati sawiji lo terus di anak wong. Anak abot tak lapai yo. sabtu pendeta ratu Pendeta Ratu sapa? Jabri. datya sisianku Kencang, sisi tak gede tak cilik kok grisian. mugi Gusti lilane tresnaku
seneng ingkang luwe kaping lima ikir wangi ingkang suwe salah sawi sine sukulon madem kulon sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi tetes banyu motong aku nangis gak duman rondo Aduh, Dek. rondo tak kira prawan lagi tak demek lah kok anake sak kandang demek tok aku Pancen aku wis rondo. mulane Rondo enom anakku lima. pokoknya jembar Nanging aku sing bisa diwolak balik koyo goreng telo. jadi Sapi mana Piye, larang Dek? regane dol karo mas. bos aslo Anak limo beda bapak sapi mana larang regane cakri. iya Anak limo beda bapak orang-orang kurang gede ilangane wong dayap nadayap penting boke akeh tinggalan kong angke orang-orang nek durung duwe ilangane wong larang duwe kok tapi mana regane jare boke akeh warisane eling jaman ya semono Dek wayah kawin nang kebal-balan Mas Gunawan tak tayupan kok tenan nganti sing ndelok akeh sing pingsan amplop akeh tenan entuk duit juta-jutaan oh ya ganti sang rakondangan sampai tiba jengkelangan perawan rondo padha wae cakri saiki perawan pena rondone Dik. oh ya kok perawan wis rapate payu sing penting rondo layone maju ayu Kare Sapriodi. Pak tenan pak temenan orang-orang iku lho Wis gak lah orang-orang orang duwe lah. gak nyelatek wong Diwuri Pak Wujud mumpung gelem muruki. Ayo namunggah. Kalau terekan Mas Wahyu, Mas Bagas, Mas Gunawan, kemanten-kemanten mana terus. Kalau terekan Mas Luki, ayo 4 bersaudara. Mumpung ana sing muruki bisa. Ayo. Ya Mas Wahyu monggo ngriki. Monggo ngriki. Nampi jaipongan. Mas Bagas tidak ketinggalan. Mas Gunawan kalian Mas Luki, Mas Gunawan, Mas Wahyu, Mas Kulo, monggo Mas Wahyu, Mas Bagas, Mas Gunawan kali Mas Luki. Kangen hati Tondomoto Gulu Pedot. Ayo. Nanti Tondomoto Gulu Pedot. Oke saudara jadi. Pak Peoli. Jadi oke saudara. Kangen hati Gulu. Terus dianya. Kangen hati.
Margo Laras juga Iriwi. Ayo terakhir ya. Nanti setelah yang satu ini Arbosta. turun lagi jejer terakhir penghormatan tuan rumah bersama ketuane New Margo Laras. Ayo Ros Ya, ya Mas Mas. Gandhi. Udah mlaku jujur-jujur beruntak gelunge. Nodi Septi nodi. Wedhus muncul pakani iki ta. Berok bulet-bulet e. Wedhus iki aja dikawarno. Wedhus iki culno ae mau dikawar. Violin nodi violin. Lin. Berokmu mubet-mubet. Wis ternyata ing ati nganti kapan aku tanah tak enteni aku wis kepecut tresno ya mong sliramu sing katut ana mata yen pengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane Iya rasane. aku iki kangen pengen bro dheweke Apa bisa aku nyanjing liramu Dua ayu kang dadi pepujaanku Tolong anak rasa kangen hatiku nganggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari ya manong iso mari yen sampeyan mas Ijo, ijo. wis kelep namani yo ingin tambah di macal-macal kang tak suneno lan wengi dadi tambah kangene ati iki senadyan ato ranisno tandha
Gedang raja satundun digawa wong bangsa timbang urung lalu wong golek rondo Gedang sawiyen nae rapat klopo Ati iki estune mung kanggo tiko Gedang ijo santun diparadeli Yen gak percaya belan dodokku iki Dedo atoya teli arep masir Waduh bambang bali ana ing pinggir Kontingir Roke ketemu aku kok langsung nafsir Goak Oli tutan kaya kelangan wikir Wit kelapa kuwi arane keluku Sopo sing ngomong Disigari dipurut dadi pitu Sak bandino iso bisa turu Kang ngendika sing rada wektu Arang-arang bakar gedang aku gede Sampai areng awakku iki mikirin Gedang rata satundun digawa mlayu Timbang urung lalu wong golek sing lomo Empuk wale Kodhong sawiyen ae Aja dimegang megang Pati iki estune mung kanggo reka Gedang ijo satundun diparadeli Yen ra percaya badan dodo iki Iya, remaja pun telas Pak nggih. Niki kantun penutup keluarga Bapak Asno kula trimi kawaten panggung sebagai sampur Oh mudun. Oh njun dara-dara nggih. Oh langsung nggih, langsung. Kalau terakan Bapak Asno diiringi kalian Oh, Ceko. Ceko. Gandeng renteng sopan santun remaja bongso. Berjalan lancar aman tertib sopan santun. Sak sabune meja penghormatan remaja. Kalau terakhir sebagai meja terakhir, meja penutup, meja pun Bapak Kadek Ses. Sapur katidakan Cak Sukar pribadi. Yun, yuk. Ayo duk, ayo duk. Sawedok ini ya ini wis gatelen temenan ae. Lho gatelen lho. Awas lho, bek rontok lho. Ki ngene rontokan putih-putih. Sing guri ki srek putih padha ae. Tak ijen kok. Ning ngarepe ku ya biak paron. Oh, nggih. Bebek Rus. Anganku ngembur nembus mego ngitung lintang sesulup padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung teket ing jantung
tawa. Sing kaos putih ya medeni wong. Sing kaos putih, topi putih kuwi. Makna panjang iki. Nanti safety gimana? Hilang. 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 Kan balekno sesuai ning gowo. Hilang digondol peniti. Padha ae kene iki ya buta. Septi hilang. Maksudnya buta kon gendeng kuwi lho. Septi digondol peniti. Go peniti. Jo. Iya peniti dong. Lah violin bareng nanti kene mong. Hilang pisan. Ku ya ilang pisan. Hilang. Oh ngono. Digawa priyo. Lah Restiana. Hilang pisan. Kok padi bibit. Golek nggo anu masjid jarene, Pak. Lah Resnawati karo Painten. Hilang pisan. Apa nih? Tuwak wis teko Syukur aku wis pas kelak kok, Dik. damapan lungguh Wes tak lungguh nyadap karo silang cetak ing tiandap dhewe ya tuwak ing diombe bebarengan wae padha dipangan iki ambule pancen lumrah yen pinuju ngombe tuwak guyune lakak lakak akeh maremi sana nanging aja lali karo kaluwargane Kaelode tuake wis teko Joma panunggu madhep karo sila jandake diadep dhewe-dhewe ya toake diombe barengan wae padha dipangan kita bule panjanyata pinuju ngombe toa guyune lakak-lakak agawe maremeng sana nanging aja lali marang keluargane budal esok mandak judi ya mulai bengi wayah jampit isek durung
rezeki Nek manasati dadu yen kalah sirahe ngelung jamaah togel kelakon kaya ngene rasane rumah tangga nyabot nyamin sewu dalan ayo gotong royong bebarengan sak keluargane cintaku hanya kamu masa trit cinta merah abang merah jambu asik oh rinduku hanya kamu kamu trit rindu hangat hangat kuku Asik. lihat pohon pisang tak kae dek kan grandul kulon bila berbuah hanya sekali trit itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cukup kamu saja kamu saja yang di hati aku tetap setia tetap setia sampai mati cukup kamu saja kamu saja kamu saja kamu saja dan yang di hati aku tetap setia tetap setia sampai mati Ayo lanjut Jaibonge Kro. Margo Laras. Ayo. Halo Mas Eri, Pak Eri, Pak Kus. Mas Kus, Mas Icu, Mas Nur. Manor Mas Germo. Ayo. oh Ketuane. Gak iya piye kok. iya Penyandang dana ya ayo, Bro. Koordinator kamelo koordinator. gak koordinator mbak aku kok Iya. Monggo lu Mas Ratno Jaipong Pak Heri Cak Sikus Cak Sicu Cuk nanti Mas Nur monggo Jaipongan Jaiponge arek Lamongan Mas Sumonggo Sampure Jaipong monggo share
Tombo kangen mekar kitil sumulir. Tombo kangen mekar kitil sumulir. Nah, tombo kangen mekar kitil sumulir. Nyumargolas oh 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 Nur dipething ya, krik. Nah, alon-alon ya, alon-alon. Nek sicu ku yo berdes kuwi. Retno paiten ning ulangi alon-alon. Mas apa wis lanis liramu dek sama noyentolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri.
tepo ing jantung lelungitan lungan kang rambatan amus semara semara angrangko jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir harina wengi wayang beda ati singo serta kapan donya aku bisa geget lintang rengko endahe rembulan geget lintang rengko endahe rembulan aku samar kuwatir lan ngucap sabar sekar mekar ing ora kang sengar ngelak kang tak upama tuku tumetesing tresno kanggo nalasi lungka-lungka ketiga matoe wong di esuk Nggih, langsung sampur jebong terakhir, nggih jebong penutup dibuka ditutup nggih. Kali sing duwe gawe. Monggo Bapak Asno, Mas Gandhi, Pak Matasim, Bang Mat, Pak Rianto. Monggo Bapak. Monggo niki sampur jebong Bapak Asno. Kali Mas Gandhi, Pak Matasim, ugi Bang Mat, Pak Rianto, monggo jaipongan. Ayo panjang kendangi ikut. Saiki ketuane sing ngendang, ayo. Yuk, yuk. Ayo. Ayo. Ayo Guk Rin. Ayo. Dikombinasi dengan panjak kendangnya, monggo. sikile wis pretel. Nah ayo lho wayahe waya apa paling yo waya istirahat kok yo mbok meneso pindane jas dredeg pindah nanti pindah nang lubuk aku melon nang lubuk Mas Gandhi wereng ja tenan Mas Gandhi meneh nang Kandhane lubuk enak nang lubuk disi ya so dhisik tengah-tengah ngono tengah kaya bidung dalu pamit Ren Gum Ren ayo dalu pamit le
seneng priya sing selawase nang mriko sing tak goleki ngrena wengi ngreka dadi sayang kelingan maning wong sing kulit kuning ingsun wis kadung gendreng lila reka ngang tandring matno ayo lungguh sanding ingsun tekan mumpung ketemu maning dalu Sabtu sore dina malam minggu timbang lunga dhewe ati merek yen mong kelang-keling pengen ketemu maning saben dina ingsun tak manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mriko sing tak goleki rena wengi tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gendrong lelo rika katone mata ayo duduk sanding ingsun rika mumpung ketemu maneh lila nono pamit mulih mesti kula yen titik jodohne maka ingkalen tuwa sulih wong sing bisa nglateni sirane pancen abot
Sate Iman beras-beras. Gaweku jiwa batnean lilang yen tangan mong di sia-sia Jika seni dayup sampun paripurna pepilih kula bagi sampun patang tamu saya kirang Jubrono kula nyuwun ageng sematra pangkami dumateng kula tamu saya rawi-rawi tas Semarang melungjur mugi-mugi hajatipun Bapak Asno dinten iki pinyan teknologi kalepan sing parasusah dusun bangsa wonten niki lan pinaya toto ing sami kala boten langsung kala ngantos lami-lamine semoga